Yes. Eh, kon kon ngrengkakno Mas Riko nek ngukur piye? Wis iso. Wis iso. Eh, gak usah, aku eling. Piye? Buka? Iya. Wis oke, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismaoi, selalu pemirsa. Halo, Mas Riko mangan, guys. Mangan pemirsa. Mbak Isma mecel. Kayak itu kok. Eh, gosong. Kok siji ya, Den ya? Heeh. Mana kok siji, Den? Langsung yuk kok kono ya, seret. Mau nek tuku diluwehi. Ngono. Yo, yo Mas yo. Apa? Tuku perlah. 55 lho, Pak. Masuk 55. 60. Sing isor. Heeh. 60. Tukune sak meter setengah ya, Mas. Murah. Lha piye? Pas ae. Kenane pas. 140 sing sare lho. Sekat. 140 nggih sekat. 140 nggih sekat. Lah kok ngene, gak sisisani ngono. Iya. Nek anggar aku tuku tak sisani. Iya. Ben kayak kene tuku sing kuwi lho, Den yo. Berarti 155. Heeh. Mm-hmm. Sing kene. Ge 55. Lho, tambahi 5 mili. Dineh terusan. Buri. Buri ya yo. Gak apa-apa. Ben rondok rapi pemirsa, ya Mbak ya. Masak-masak iki ben semangat. Ini dikerwaki peri kira-kira ini. Dari ya, kayak di anak ki ngono iki mesen. Ganti soalnya enggak. Seret. Ora lah ngukur kaya Pak Tukang. Mbak Isma mah ndase ngeluh pemirsa. Iya. Dadi lagi iso njenggelek saiki. Berapa, Mbak? 180. 180. Nek kipas gak popo yo. Iya. Heeh. 180 anune. Ora, lha ngono iki. Piro, guys? Swidak. Swidak. Berarti 180 nek swidak. Kali swidak nek sindik mau 155 kali 50. 5. Ya. Ya kita berangkat. Berangkat. Tidak wonge gak dodol. Pateni lampune. Ya kita berangkat. Cuma bar mbok wosok-wosok kene. Dene pesing pemirsa. Heeh. Anu dhek, lantai iki apa sing lantai. Lah terus sapu sodo jadi kosok-kosok ini ya jadi ini jadi putih ini garing terus disapu makanya pesing jadi ini enggak gak gelom dengan jadi beli terus jadi sok di lantai halo Mbak Isma bar ngombe obat dik mau apa semaput apa semaput kan dari nek esok ki ngombe terus sarapan dan gawe atem dhisik yo lesu dadak kok lesu nang weteng lerone lho lesu ki rene weteng tok doyo oh iya iki kaya aku mangan dhisik terus munggah mbok terus iki mari butuh turu asine kurang istirahat dadak bengis turu suwengi teh yo padahal. Nah. Yo turu sore aku, nah. Gak bengi, gak wengi aku turu. Sama biji. Aku ngombe banyu anget bae nek esuk. Darahe menawa ngedrop menggumpal menawa nek esuk. Yo nganu, nyawone urung medun mengisar. Elen yo. Iya, anakku mana kok ndi? Gak muni. Eh? Wes dijak Mbak dijak. Wingane sapa kuwi?
balik no. Gue siapa balik no? Balik no le? Gak boleh. Nando, makasih ya. Tugas perlak. Lagi. Bagus. Api iba ya. Nene. Rp900. Ini sore enak ya. Enak aneh ya. Enak aneh ya. Enak aneh ya. Enak aneh ya. Pengkoh ya. Pengkoh. Iya pengkoh. Kok baru ini enak ya. Ini sore bisa enak. Gua ada piring. Loh. Gua ada panganan barang mbak. Gimana? Tepungan ini ya. Bisa enak selangnya dong. Hmm. Enak ya. Terus jadi selang apa sing lebokno? Ya tetep tandon ya. Hangar ya. Neng kono. Ayo Rene. Perlaknya di sini, guys. Aku sing pengen sing ngene iki lho, Mbak. Iya. Kayak ngene iki tapi rada gede. Iya apa? Ya serak piring sak sak ada segone. Kok disunggar sapi malah pecah. Golek sing anu motif ya. Sing gung taun duwe. Bisa belum. Wes sang kok nak ngene. Di Randy. Ngabang kula Mbak Kak Apik. Iya. Sing dapur warna gelap, soalnya engko nek iya. Kaya ono anu. Heeh. Kurane lali. Seng dapur 180 dikali 60. Ayo Pin. Nah aku seneng gelap ngono kuwi, kok gak rusak. Gelap iki. Ya iya lho, sing coklat lho. Iya. Dikali 60. Nggih, iya, Mbak. Ini lebare 120. Oh, oh, berarti tukon niku lebar. Iya. Berarti panjange tok. Tuku panjange tok berarti iya, panjange iya. 160 180. Iya. Oh, gak oleh gunting. Iya. Sama meter misal untuk 3 km ya. Ya nek 180 ya meter. Kon ngono. Iya, Mbak. Tak madhepe hitungane coba bingung. Oh, ora bingung ya. Arek-arek ya. Iya. Soale kapan ngisine. Soale reso gawe dhewe. Oh, anak-anak ning kono ning jero omah aku nek enek kegedhi. Apa ki? Hola, hola.
Ya nek ngger kuwi sisa 20 met sithik kuwi nek sing kula akeh kula. Sak meter setengah. Sak meter iki 100 cm. Lah kuwi ndek mang 100 swidak berarti kok luwih 40 cm sing iki nek sing kae luwih 20. Yo tukune karena sak mono nek ndine-ndine. Terus nek ndine-ndine. Yo. Nek warnane kembar kok kena tinggo merga wiliane tembelno mirak pipi. Lho kae mbek kuwi, lho nek kerengku luwe iki. Terus ambek luwe kae. Luwane gak kena tinggo merga. Ya jan mate prene. Mumet. Pengene apik ya. Iya. Tinggo apa mbak jelasno apa ae? Hah? Tinggo apa ae? Tinggo dapur. Rambut aja nganu kok masak tahu ben gak bledukan berarti nek nganggo iki engko dilap iki penak nah Mbak Isma yo duwe kuwi taplak nek taplak iki ora koyo nek kopi kena apa gak iso ilang ora iso ilang anti air ora sah nganggo taplak wis ngono lolos genah ngono ono kabeh sing ngono an iki gak awet nah yo jadi ki enak singgo dinding, tinggal dinding ya enak ini. Modelnya ini. Yo keletan. Keletan. Sing kandel. Dah pernah kene kaya regones. Songo likur jadi gue kisah. Pacak sidik ya kan? Iya. Pacak sewu. Iya, tapi kan akeh yo larang ke, Mbak. Wong kae dadi sok mun akeh kok. Sak meter ae 15. Iya pemirsa, nek ning kene malah kudu tuku apa-apa aku. Goblak-ablak. Kuwi tinggal ada duit. Aku tuku somben anakku nek wis gedhe, Mbak. Mau saiki. Pusing aku. Digotheki kok. Ngono ayu ta. Favorit. Yo, Mbak, iki jas, Mbak. Kok nek sisa kena tinggu anu. Pergi pulang ke padom kenapa leh? Kira Mbak. 2 meter. Ora bakul es leh. 1 meter 15, 2 meter 30. Totalnya 4 meter. Jos. Ya. Soale bapak ini solo anggone aku. Di plus tar sik, kaya nggone mun iki karek gelari. Iya. Ya, lagi po. Tipule. Plaur men kene. Plaur. Gede. Nah, iki lah. Aduh, berbeli karpet buat dapur dan meja tamu pemirsa. Nek wong desa ki wis ngono kuwi wis apik pemirsa wis lebih dari wis apik lah yo Mbak yo. Kok nek enek wong ngono pas ora taplak ngono kleren.
nek wong desa kuwi apik ngono. Lah nek taplak malah apik kuwi, nek taplak ya duwe. Lah ya pikirane pemirsa to diterang. Nek wong nek kota ki nek kota ki mesti taplak gak mungkin perlak. Ya. Nek wong ya duwe bener. Nek wong desa ki malah apik ngono soalnya duwe. Duwe cilian. Nek kena kopi, kena banyu karek ngelapi ngene. Lah nek nganggo taplak aku tahu gue nem sampai kan sepet ya mbak yo. Iya. Iya gue kan. Dapur gue ben tok api. Nah, yo kemana kemudian? Terus dong lotok ireng-ireng. Terus ngono ya pemirsa subscribe nontonnya hari ini. Terakhir yo gantuke meja yo kuwi nek kelihatan kuwi yo gak gatok koyo nggonku barang coplok suwe-suwe. Ya wis ngono ditutup akan nontonnya hari ini. Nek anak Clara karone Mbak Deni dan Mbak Isma di sprosing akeh. Terima kasih banyak sudah like, komen, subscribe, selalu nyebut Mbak Deni Bibi Isma, ngeisara masukan, terus mengikuti terus kegiatan Mbak Deni Bibi Isma. Satu mana rezekinya tambah lancar, diberi kesehatan yang sepanjang. Terima kasih yang sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.